Yo, penemu piye? Aku kok malah pengen dadi ratu ning Dandang Mangore ya, Kang. Kowe iki ora edan. Kowe ora edan. Aku tak lenggah ana ing pelengganing Eyang Pandya Betari Durga. Ning kene iki bakal tak dadekke negara Dandang Mangore. Ya wis aku manut ayo. Aku ratune, kowe patike. Yo, manut karo cah gendeng iki wae aku. Aku arep nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisageni, Yonalindra Prabu Candrageni. Wah, apik nih. Iki ora pangrip kaya pukulun Bathara Guru. Iya, iki Wisanggeni. Nalindra ing Dandang Mangore Prabu Wisageni ya Prabu Candrageni. Bathara Guru. Yen sampeyan arep njabut karo nyawane Wisanggeni, aku ora bakal kabutan. Merga jer uripku ana panguwasaning para dewa ing wis paring panggesangan lawan Wisanggeni. Niatku mung pengen jaga marang kayangan Dandang Mangore, ora usah kakehan gunung tanpa guna. Mula wektu dina iki Wisanggeni mengko bakal ulun tibani Cistrisula dadi sarana nggon kita tekaning pati lan nggon kita bakal nampa paukuman saka para Jawata Wisanggeni. Kita pamer kekuatan bakal tibani pusaka Cistrisula teka Banjana geni sak lumbung Bandung kang ngayomi kelawan jeneng kita. Geni ingkang ngayomi marang aku mau dadi pratandha yen to sak tenane uripe Wisanggeni durung tekan titik wanci aku kudu bali marang payunan suci. Pukulun ana ing kene dititik sapa ingkang bener lan sapa ingkang luput. Ingkang bener mesti bakal kinayoman dening panguwasaning Gusti, dene ingkang luput mesti bakal bali marang asal mula bukane. Pukulun papanan ing kayangan ya bakal bali ana ing kayangan. Wah. Wut karo nyawane Wisanggeni, aku ora bakal kabutan.